cari tempat cari ti, tumpang cari banyak doke betul garis ti. Bola cari cari tempat cari ti, tumpang cari banyak doke betul garis ti. Kulo cari rasa lagi, di pemicu di pangan asu. Ure pola aku cuma resuti, utau ijo jadi kuku. Cah cilik ra disenani, Des. Piye? Warep rono. Oh, padhe rono. Yo. Yo. Oke. Okay. Dudu siapke, Ton? Ah. Siapke, Des? Siapke? Jare kon warep rono. Oke, oke. Oke. Woi. Nggih, alhamdulillah ya, Pak. Alhamdulillah. Wis, Dedek, cilik paling cilik dhewe kemendi ya. Ayo. Dedek, katoke kobol-kobol Dedek. Aduh. Alah, anak sapa ta iki? Mosok kobol-kobol katoke. Wis, Pak. Sak bokonge diceneng iki kok kaya ngawur ah. Aku wedi jare iki dadi sak katok iki. Lah, iso tak potek kuwi. Aku ya nang kobal-kobal ngono ya. Lho, pengamane ngene kuwi gambare spot. Ya salam sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat, kurang semangat. Kurang semangat. Kurang semangat dalem, Met. Yuk, dalem, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, muga-muga sing nyauri mlebu surga, Met. Allahumma. Amin. Kowe ngerti ora, Met? Apa? Aku tejep tahayang ning kudu ngeples. Lah. Ya kuwi bersinar wujune gua. Iya untungnya gua kan mengkinclong. Iya. Tak gosok tahaya. Tak gosok pakai sunlight. Iya. Iki ora rongo suwi. Iya. Lah ya wek, minus sapa ki, Met? Minus sapa? Ha iki topeng. Topeng ireng Abi Satya Kaweda. Lah iya, awak dhewe tekan iki sepisan iki, Met. Lah iya. Pokoke dhewe iso nggih mrongos wong ngene iki. Mrongos tanggap ngawur. Aku pancen mrongos sampe. Iki mosok wong mrongos kabel. Aku sing mrongos. Ora mrongos. Apa? Ora mrongos. Gisel, Pak. Garis. Garis. Oh, karo gisel. Tapi ra mau, Met. Pun didodohke, Met. Wong mrongos ki manfaat ada dua. Nomor 1 nek ngomongi dene bali. Aman nomor 1. Iso berapa? Ayo. Ayo. Angel. Ayo. Ayo. Sok suci. Nomor 1. Nah,
Prongos. Lah iya. Ora Prongos esok. Gak esok. Lah iya. Lah iya wis siap kesek ya. Jo. Di momong-momong. Adik-adik. Siap. Yo. Ya tak, Prongos. Wala sama lah. Hala. Oh, putih. Ngomong aja. Sap krak. Sap krak. Rodate apa iki? Dik, sing latihan apa rodate? Apa iki? Eh, malah takon iki yo. Apa? Aku guru Pak Teguh. Oh, mana deh, rodrate. Apa? Orang ngerti. Lek ngerti. Aku takon komandane kok iya. Eh, takon sik tuwa, takon sik. Sendi sik tuwa. Iki tuwa. Lah iki. Takon apa iki? Elek manut ta. Mati sik. Oh, iki ta. Iki ta. Nah, iki. Kek piye to wong iki to iki? Lah apa rodrate awal iki? Heeh, begi. Apa? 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 Eram. Yuk dirocase sing awalane apa? Yo. Ayo pro kanca. Ono ya. Rukune Islam, rukune Islam yaiku lima. Yo asahadat loro. Ya, kok ajire tadi diusapi met gubak jikok sing nonton. Ki lesa sapa ki salane mergo ana huruf PS. Nek ana S alon. Cik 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 tip. Monit niki dipadake niki mawon sing niki dijek Mas Mbak Muas. Cik lo cik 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 lo cik. Cik, cik. Cik. Cik, satu. Cik. Rukun Islam, versi Salawat. Salawat apa pencak? Oh iya, versi pencak ya. Ayo program kayaknya mau merongos nyanyi yuk. Yuk. Subscribe yuk Marhono yuk. Laku sik dik. Sang Dewi katon lop-lopi apa barwawaki sopi arup kebaki melati dasar wulane datari wong ayu sadya lumaksa anala sasar
yoring karo diko kadya puspita ing nedra Rawo sama Niko suantan ipun. Wei sekarang bu. Kalian dah ya? Ya. Ape suaranya? Kosa. Alhamdulillah. Song Dewi katon lapi, apa parwawi sepi. Tempat suci nyat sami satrone sepi sayangmu amadagi saratri datyo kembangi hati anonangan kulalana sawa bidari tanah bawah Parwawaki sopi arep kembangi melati dasar mulane datari dengan tembang suci nyosemi satrone sepi sayangmu amadangi saratri datyo kembangi hati yo dari tanah bawang kita Indonesia yo lumpang gunam bos marang kebagian banget manis dinam untuk menghadirnya bersama teman kita semuanya sudah dihadirkan Lestari tentunya kita nantikan kita jugetin lagi coy semoga buat pemain kita semuanya roh caca apa nama lor leh arep-arepan yuk arep-arepan rai gerak ayo alhamdulillah sawar sewu apa tau apa ini is sewu dengar aku waro kait duit ada gue becek ya ayo pak kenapa pak lain deh pak alhamdulillah gubuk asmoro pak gih siap Mataram aku nek uruh duit terus peteng
Nanti ada requestnya mbaknya di sana, bapaknya ya. Ada gubuk asmoro. Tentunya kita kasih untuk bapaknya di sana. Rampulo hewu. Rampapa. Ya, saya kira roda saya pak ya. Roda dulu langsung gubuk asmoro pak jalan-jalan pak. Oke siap yuk. Siap brak. Apa lagu nih? Oh mandur, yuk monggo, yuk. Yo si. Iki suaramu ke ape? Ini mangga bertombo berapa? Suaranya ape? Aku seneng ya. Iki senengane aple ropano to. Wis apa enggak? Cik. Iki sok wong masuk tak jak ngono. Main nang mawe iki aple ropano duwe. Kacak pentas nang modelan. Moga lajeng akan. Wajib lain lanang watan lurung ilmu. Wajib lain lanang watan lurung ilmu. Ojo laran yang durang rusak kodomu. Ojo kepiye kae? Kepiye kepiye iki? Yo, baleni, jan. Baleni. Wajib lai dalan watan lurung ilmu. Watan lurung ilmu aja leren yen durung rusak bodomu aja leren yen durung rusak bodomu apa apa deh nyanyi dhewe sing sing disawer sapa sing disawer sapa kok sing kon nyanyi kene iya gubuk asmoro lagune asline saru kok kula pak pak tek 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 ha pak gubuk asmoro pak ditekake pak wis repot wis angel semprit sih semprit yo mar meno wah wis semprite ra gelem mubeng awas iya kepen. Iki bagi loro lho iki. Iya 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 iya. 20.000 bagi loro lho iki lho, Des. Iya. Liwet. Oke ya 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 ya. Iya. Aku ya aku. Iki lagu saru to iki. Yo yo. Pandane yo. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ku bokae. Biyen tak goler. Batu lisan warna abang bondo yo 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 asik deh ojo nangis gubuk asmoro biyen kae aku nandang tresno tanpa batas tanpa kloso yo kubuk kae tetangga
besok ora bakal lali. Kupokai kebatrito wayah wengi nganti keketerino. Catatan saja ning ati dan lutut saya merahati. Iya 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 aku kowe dadi garwa marga leres ing kubo asmara. Sampai tak nih sewu. Oh no. Ya jadi kan ijolan. Sampun nggih Pak nggih. Sampun ta Pak. Pundi ta tiyang nggih. Oh nika, sampun lho Pak nggih. Makin malih. Yo raja ta menan le. Arep-arep ana. Yo monggo Pak dilanjut. Lanjut, lanjut. Siap keto. Marwono, ayo. Angel, jalur sembritan bayom brongos angel lah. Ayo, Marwono. Marwono, ayo. Lagu apa? Oke, pelaku-pelaku ya. Lagu ini sing. Ise sokelingan. Kabeh kenangan sing tau malah banci loh ya. Ayo ya dilakoni wis apal ngarep tok mburi kebayang-bayang nganti kekawang mimpi isa gawe nyaman la jaminan duweni atimu. Wangi krasa sliramu sing paling kemati ora nyokok
kowe sing paling larani. Kowe sik apa lagune meng kowe tok lho mburi ra ono sik apa lho. Nyanyi iki. Ajo. Tobat ta bodho to aku. Ah ono sing nom-nom. Asik asik ayo kowe kowe. Sepinero aku sama muka Rolia. Piye kuwi yo? Ilaku kecledot. Bisa salen. Sik sik. Semeng-semeng. Mergane untune garing aku. Oh, ae. Dajal dikake ibu aku. Tak ido dhisik. Aku rek mingkem ah koyo ngarmu nyok. Ora andrak ora. Ya. Sepinero aku. Senang muka Ruliane orang cemburu kok dudu sapa-sapa ne sing awale perhatian nanging akhire liramu sing malah ilang. Siji mongkoe kenyata aneh dudu aku sing ning jero atimu isih sok kelingan bek kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang iso ngono ngono. Oke bos, wis ya badal iki. Ayo redate apa? Neh, ayo mbok redate. Warpeno. Ah iya iya iya. Siap siap. Ya ya. Niki engko serbet iki. Aku demandal kata susur ribu pocong botolanan mutan diketuyu. Aku demandal kata susur ribu pocong botolanan mutan diketuyu. Ha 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 lucu. Amandal kata kita cari dolalo.
telepon Des. Iki Pak Teguh nanti ngekek wong lek joget kaya ayan. Met, lagu nih Met. Sirahku siji iki momet iki jogete kepriye aku ora ngerti ngene lagu Met. Momet. Ayo, moga Mas dilanjutkan dua gantian. Ora beda. Iki rung iso tenan kok jogete. Kan marahi Pak Dayat kuwi. Apa ini Des? Dadi, serius ah dadi ya tetep ngono kuwi. Dadi ge omong ya. Ha iya, dadi kuwi, dadi tenan kuwi. Wah, dadi tenan kuwi. Woi, dadi iki. Jalak apa? Ya jalak lagu ya. Lure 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 lure. We'll be right back.
slompret kempot kungkung gendang nyala ketipun nyimbang bonang loro salentro slompret belok jarak kebang dongklang merai macan baga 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 ucak kakoyin kalian ustoko kekepan areok us nyoto gawe kupiro slompret slompret kempol kumpul gendang iyalah ketipo kibat konong lorocor sentro slompret belok darah kebak nyongklang meraih ikram macan pangap pegap pegap ucak kanon kalian yuk es nyoto gawe kumpiro pran nyoto gawe kumpiro hehehe oh oh iyo hehehe Curo-curo baru gala ketu
Piye Des? Sayang Des. Rapat buatan. Edan. Aduh. Hambane seneng kemis. Ya Allah. Aduh. Tolongin Ain ya Allah. Gue sudah tak. Ain gak kuat seperti ini ya Allah. Astagfirullah. Gak ono sing nyawer belas. Idoni sisan. Ngomong dong. Ya, aja ada pergi. Gih, bangang putar, bewawatur, batur benak ini ngati ini panjenengan. Lanuki kelakuannya kulau singgol kentrek, kulau nyon bangang putar. Kulau akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk berikan tepuk tangannya, cah. Apa set, yuk. Bangang putar.